sewu Kanjeng. Joguna. Dadosaken raos tondo pitakon saklebeting manah. Iya. Wayah dede wayahipun panjenengan nimbali dumateng kula. Saya mboten wonten pendapi malah wonten ing kasatriyan. Estunipun wonten wewadi menapa ingkang badhe panjenengan blakakaken dumateng kula Kanjeng. Pancen bener Joguna. Nganti aku nimbali lan jeneng sira. Nanging ora mapan ana ing pendopo Kadipaten Lawean. Malah kaporo witak jujukake ana ing patunggun merga panjenenganku pengin wawan Rembak lan kuwi. Coba merga kowe wis dadi abdi lan tumenggung ana ing Kadipaten Lawean Joguna wis sawetara suwe. Ning kene panjenenganku pengin mundhut pirsa lan jeneng sira. Coba candranen nggonku jumeneng dadi adipati ning Lawean. Yen to pancen ana kekurangane manggon ngendi kekuranganku nggonku ngasta cempuriting adil ana ing Kadipaten Lawean. Kaya ngono Joguna. Nuwun sewu menawi mangke kaduk anggen kula nyandra ngersa panjenengan Kanjeng. Ora dadi boyo pangapa Joguna. Anggen panjenengan ngobetaken pranatan wonten Kadipaten Lawean. Iya. Menika pancen dipun wastani pengayuman ingkang hambet adil Paramarta Birbudi Bawa Leksana. Pancen bener. Ning tasih wonten cacatipun Kanjeng. Jeneng sira ngandhakake nggonku jumeneng dadi adipati ning Lawean isih ana cacate. Manggon ngendi kekuranganku Joguna? Coba enggal blakake aku pengen kaprungu apa kang dadi kandhang. Manggen sisih kiwa panjenengan tegesipun kumplange dampar kaprameswaran. Yen ngono lantik pangkraitan jumbuhake marang aloke segabing para kawula ana ing Kadipaten Lawean. Utamaning kawula pawesti kabeh padha alok kalamun tunggonku ngesuwi minangka dadi adipati ning Lawean. Iki durung jangkep merga panjenenganku durung gadhahi garwa prameswara. Manggon bab perkara iki Joguna. Menika leres sedaya kaum wanita sampun dangu ngantu-ngantu bendang menapa dipun golonthah Ibu Ratu wonten Kadipaten Lawean. Lah menika kiranganipun Kanjeng Adipati. Panjenenganku ramung mendelangen. Panjenenganku wis ora kurang-kurang nggonku budidaya. Nggonku lamur laku munggah gunung medun jurang. Nanging kanthi nyatane Joguna babar pisan ora ana wanita sing bisa nyocoki marang rasaku. Ora ana wanita sing bisa ngrakoni marang atiku. Lah niki lho. Yen perkawis bocah wadon niku panjenengan ampun kuwatos. Menawi kula milihaken tertamtu panjenengan mesti kemawon badhe kaduduk rasa panjenengan. Tertamtu panjenengan badhe kersa nampi dhateng pawestri kula wau. Dadi Joguna duwening patikan wanita. Lho nggih, Sing bisa ngeratoni ing mengkone marang rasaku. Jur sapa Joguna? Boten sanes wanita menika pawakanipun Maeswara. Maeswara. Nggih. Putranipun
Bupati Maspati. Putra Nalendra Adipati saka Maespati. Nggih, naminipun Tintisnowati. Ayunipun pendane widodari ingkang hamangi jawantah. Lah niku pasoiranipun Tintisnowati. Jeneng sira ngandhakake yen to putra saka Maespati kang aran Tintisnowati. Kiayu Pasuryani kalamun tulungguh jejeran aku. Apa ing mengkune bakal bisa nggawe puncaraning Kadipaten Lampyan. Boten namung menika. Umpami kula candra wonten ing alam pewayangan. Iya. Menawi lenggah jejer kalih panjenengan kados Rama lan Sinta. Oh iya dening Rama lan Nggih, saestu. ora goroh babar pisan. Babar pisan kula mboten goroh. Yen pancen kaya ngono, tumenggung Caguna jeneng sira dadi abdi lan tumenggung ning lawehan. Mula rungokake gopok. Wektu dina iki cepakake go rampen kanggo penglamar. Ayo tumuju ning Maespati. Mangke rumiye. Apa? Kangge menapa kok cepak-cepak uga rampen Mas Pices Raja. Kanggo nglamar Tintisnowati. Tintisnowati niku mboten butuhake panglamar Mas Pices Raja Brana. Sik. Jeneng sira ngandhakake wanita kang aran Tintisnowati. Ora butuhake waragan kanggo nglamar wujuding bondo lan donya. Apa sing kok karepake? Aku kok gumun lagi krungu iki ya. Kula niku mireng kabar. Iya. Bilih negari Maspati dinten sak menika geger gember ewer-ewer. Sing dituwuhke Brandal Gagak Lodra. Lajeng Kanjeng Adipati Maespati nganake Giri Sayembara. Sok sapa wae sapa tere maju kiling bale ate priyayi luhur sing bisa mateni Brandal Gagak Lodra sing mapan ning Gunung Kendhing kuwi bakal diangkat dadi putra mantu ing Maspati. Iso tau gemi. Lho saestu Dadi adipati ning Maespati nganakake Sayembara. Sok sapa wae sing bisa ngrangket Brandal ning Gunung Kendhing. Kang aran Gagak Lodra. leres Iku bakal didhauke marang putrane. diangkat dadi putra mantu ing Maspati. Yen pancen kaya ngono. Ngirito bergadaning prajurit sing jagul-jagul. Hayo, derekno aku. Monggo Kanjeng Adipati. Brandal Gagak Lodra. Aku ora ngomongi perkara seneng. Mergo asihmu adi-adiku nasmani aku. Aku ora gelem. Aku seneng. Oh, ning sing tak pikir iku ora perkara adi ponakanmu. sapa? Ngono. Lah sapa nek ora Sukmana? Bocah wis gedhe kok dipikir lah. Dipinterno perintahmu aja nganti mambu nggone dadi gentul. Iki ndak perintahmu to? Kan. Senajan to Brandal kecu ngerampok
gaweanku saben dina karo adik-adik. Ning aku duwe kegayuhan. Aku duwe kekarepan. Sing kaya sampean kandhake yen bisa Sukmono aja nganti niru tumindak, ulang tumindak. Tumindakmu apik. Ning kasunyatan ora tak tirokno, ilmumu tak wenehno ponakanmu Sukmono. Lho, Sih. ning kudune ya duwe pikiran kaya ngene lho, Kang. Piye? Kose lho. Umpamane Sukmono iki niru karo dulur-dulure. Iki ra ya pas. Pas mergo dulur-dulure sing tuwa iki begal bradal. Umpama besok Sukmono dadi begal bradal, kuwi ya pas. Pikiranmu bener ning kurang bener. Welingmu begalo dadi sing apik. Sinau kuwi moral. Sinau kuwi budi pekerti. Sukmono tak ajari rakitan uripe ning nggon kaum begal. Tak ajari budi pekerti ngajeni kowe. Apa kowe kurang seneng nek weruh Sukmono ngambung tanganmu, njaluk dongamu, senajan kowe gento. Apa nggonku ngajari kurang apik? Ya mestine seneng. Wis banget apike. Iya. Sampeyan aku ngomong menehi piwulang lawan Sukmono ki ora kurang-kurang sing apik. Kasunyatane apa wae Sukmono ki ora tau batal kandhane sampeyan. Kowe lali lho. Kowe lali lho. Lali perkara apa? Pirang dina, pirang sasi kowe ora ketemu Sukmono. Udakara ya mes 8 dina. Pirang-pirang dina iki minggat lunga ora pamit. Sing tak pikir ora perkara terus ngangkah wani karo aku. Lanjut. Sambang lirik ing mripat kuwi mau. Ana tuladha sing nedake nek Sukmono iki wis remaja. Lah nek ngono kuwi ndak biasane apa kowe ora tau nglakoni? Iya, wis dene mbok menawa iki Sukmono iki wis duwe wong wadon. Tegese wis duweni katresnan. Lho, upama ora bali ning omah sing penting. Iki ora lali karo simbok. Ning ora nyalahke adikmu, ponakanmu. Lho yo ora lha apa Nyalahke ora. Ora Sukmono ki yo sapa? Karo sing ora tau nyalahke Sukmono. Aku sing teko le. Aku wong mure, Kang. Ngene iki lho. Wah, sik. Rene rada mrene. Wis sapa? Ponakane sapa? Najan kok kowe kaya ngene saben dina nanging ponakanmu ki duwe unggah-ungguh trapsila. Aja podo karo anak-anakmu kabeh sok tumindak kowe ngene. Curengan ini apa durung adus apa piye? Oh ngece, aja kok dupeh-peh barek dhewe. Terus wino, kenyek. Curengan lebar mergawe kuwi mbok adus ben seger. Ngaso dhisik. Oh nek kengete wis ilang, lagi adus. Bar dandan dhisik. Delalah kedibanan nangus. Ku mau kondi kowe. Mlaku-mlaku lek. Ana cerita apa nggonmu mlaku? Lek aku arep kondo karo sampean. Bola-bali kowe kondo kok mumpung ana lelekmu lho. Jane yo isin arep paloko kuwi. Arep bloko kuwi jane yo isin. Delok sawangen. Kaya wong bingung kowe to. Ora apa. Gayamu biasane Sampean sawang iki aku bagus apa ora? Sapa? Aku ki lho bagus ta ora? Ya nek disawang karo lekmu Kipli yo ganteng kowe. Iya. Lu tenan. Nek sing nyawang kuwi mau garek sapa? Lek sapa piye to lek? Lu nek mutiara anake sayem yo sing jeboti yo Kipli. Ya mestine iku. Mutiara iki sapa meneh? Anake sayem pojok Kimbul iku. Gimbul. Arep rabi. Ra kenyang. Ora rugi.
dirasa-rasan bareng kondo, bareng bloko. Ngosek. Ngarabi wis weruh dalane bocah rupane kaya apa. Durung ngerti. Tanganmu. Lah iki takon iki. Tegese ku aku seneng bocah wedok ngono lho. Weh, ngono. Seneng wong wedok. Ya wis pas. Lah iya. Seneng. Lumrahe wedhus itu wedhus. Lumrahe. Wong itu wonge lumrah. Bocah ayu lho. Kaya apa? Wah, sampean nek roh kaget. Ayune bocah wadon kuwi mau. Tenan le. Kowe wong kendeng kok seneng wong wedok ya nek wong desa sapa? Tak kira bisa luwih tengene gunung kendeng ngene ya ora ono wong Ayo ora ono. Ora ana sing nandingi ayune bocah wadon kuwi mau sak kiwa tengene gunung kendeng iki ora ana. Ora ono. Bojomu ndak iso mesti belajar kemana. Ngajek kang. Lah iya sikile mlekane. Bojone lekmu ya padha. Sing baku aku dikon nglamar bocah wadon kuwi mau. Perkara nglamar gampang. Yo gampang. Iya. Mengko njaluk sasane apa le? Wis ndelok lamarane. Lamarane apa? Sing mbok senengi sapa? Lamarane kuwi dudu bondo donya. Lah terus. Ngene wae sik. Sing tok senengi anake wong iki. Anake bupati. Jabure mengene kok anak bupati sing. Aja guyon. Aku ora guyon, Lek. Aku kuwi tenan. Kuwi disenengi anak bupati. Aku disenengi anake bupati. Sing seneng kowe apa anake bupati? Padha senenge Terus kowe kon ngamar. kon lamar. Oh, Piye, Kang? lamaran wong sugih iki biasane Mas Picis Rajabrono. Iya. Donya bono kudu akeh. Iya. Duit kudu kebak. Sampeyan iki. Mergo nutup-nutupi nek awake dhewe ora duwe. Bener. Isin lho. Ponan Mas seneng karo bupati. Aja kuwatir. Carane piye? Malah kok tak jupukno nggone wong sugih-sugih. Kowe ndek pikiran piye? Yen aku Kang. Piye? Perkara bondo donya Mas Picis Rajabrono tak jebolke nggone juragan-juragan sing sugih. Ngerampok. Lho. Ayo Mas. Kowe iki apa tak golekno sasaran kok malah kok candhek kok gondeli. Aku ora butuh bondo donya sasrahan bondo donya kuwi ora. Srasrane Mas Picis Sing Rajabrono. dijaluk kuwi dudu bondo donya, Lek. Sing dijaluk apa? Srasran kowe iso nikah karo anake bupati sapa? Mas, Ora, Lek. jaran. Apa meneh kuwi ya ora. Kalau sing gedene sak seran tersebut. Ora. Ngomong karo lemu. Ora kabeh. Lho kowe. Ini lho linggo apa anane rasa dadak koden. Sing Wadah dijaluk. kan kaya ngono ndak gampang. Iya, Lek, gampang. Ning yoga abot kanggoku. Sing dijaluk kuwi nyawane Pak Lek gagak Iya. loro. Entuk kowe. Cilik digedhekke musuh gedhe wae lapat runtuh. Gajian. Sangsaya kurang ajar bangsat. Ora usah dibacutke ngono seneng wadon. Ya jaluke patine lekmu. Aku itu ngomong apa ora? Sok mana ya anakmu apa anakku? Aku ngerti sapa nek anakmu. Aku jawaban apa urung? Ruk. Lah aku urung jawaban kok sak karepmu dhewe. Cilik karo licin tak gedhekno. Ora kudu tak sak karepmu dhewe. Nganti aku kaya ngene iki mergo aku mbelani sampean. Kowe percaya aku apa ora? Ya wis, aku manut. Aku manut. Niki aku
kowe. Kowe percaya aku ora? Yo, saya. Mikir. Was. Aku tak takon. Kowe rabi karo anake bapakku. Kandhane jare kuwi mau kalebu sayembara. Sapa sing iso nentremke Mas Pati? Mateni Pak Lek Gagak Lodro aku iso dhaop. Iso rabi karo Tintisnowati ki mau Lek. Kowe anake sapa? Yo anake sampean ponake sampean. Aku lekmu. Lekmu iki gento. Biasa mateni wong. Nek aku mateni wong, kowe wani mateni wong ora? Kowe wani mateni wong ora? Lamun to wong liyane saliyane Pak Lek mesti wae aku bakal wani. Kowe wani mateni wong ora? Wani Ngadeg kok. Pengen rabi ora? pengen Lek. Seneng karo bojomu ora? Gedhe tresnaku karo bocah wadon. Wani ngorbanake sapa wae? Wani. Ayo ngadeg. Wani jawaban. Wani Lek. Tamani. Patani. Patani. Wae Gagak Lodro. Ije jangkem nalarku. Najan to kaya ngopo ae aku ora bakal mentolo mateni sampean. Mergo aku cilik sampean gedhe. Butuhanku sampean sing nyukupi, Lek. Ono. Lek. Kenapa kowe nangis? Wah. Tinimbang aku ngorbanke Pak Lek kanggo wanita sing tak tresnani. Luwih becik aku kapedhot tekan tresnan. Aku wis tuwa. Wis ora ana wong seneng. Timbang aku ngeri uripmu rabiya karo anak bupati, aku ikhlas nek kowe sing mateni. Ora. Najan to sampean kondo sing kaya mengko. Aku sing ngelingi, Pak. Duh sapa sing tak sadar ing mengkono? Sampeyan minangka gantine wong tua. Aku ora wong duwe wong tua lanang. Sampeyan sing minterke aku. Aku ora bakal luwe becik pedhot kados nanti ning bangorbanake sampeyan. Jawabmu kowe mau mergo kowe wis mangan apa urung mangan? Lamun tolong mangan pancen aku urung mangan. Ngelih. Ngempet ngelih. Mergo aku mikir kahanan sing kaya mengkene. Mergo kowe durung iso njawab perkara iki. Apa perlu aku jawab? Wis cukup perkara iki. Pak Lek, weneh jawaban kowe supaya kowe cedhak. Carane gampang. Gampang. Yo, Gampang sing kepiye? ana wektu sedina ning sadurunge tak jawab ngono. Ning angsang kae ana sego. Iya. Sego kae lawuhe grek. Panganen sik.
bar kuwi tak jawab pitakonmu. Kaya ngono. Yo, Nek. Aku tak mangan sik. Kowe ra yakin apa piye? Aku percaya Pak Lek. Aku percaya karo Pak. Panganen. Anakku mau dening aku kudu mati. Kenapa kudu ngene? Ya wis. Iki Lek, aku sing bos sithik kok Lek. Mangan karo sampean yo Lek. Gen seger. Tak bilang yo Lek. Enak Lek. Kene tak bilang Lek. Anu neng mburi kae neng sorang sang kuwi ana buntelan Apa itu? atine paling sempurna tur Iya Lek. Entani yo Lek. aku njaluk pamit yuk. Artine enak yo. Aku ora kepengen sampean mati, Kowe ngapa lek kok nangis? Pale, Mbok. Palemu ngapa? Pale mati, Piye? Mbok. Palemu mati iki. Nangis iki. Kepala yo kene kowe ngapusi karo Simbo. Aku ngapus yo, Bu. Kenapa kali lakani lebu jatane lebu mati. Orang. Aku ora sing lakoni, Mbok. Aku ora tumindak, Mbok. Balik gagal lodro aku ora mateni. Aku ora mateni, Mbok. Nek kene ora ana wong saliyane kowe. Aku sing waras, Mbok. Aku sing waras. Aku ora tegel mateni balik gagal lodro, Mbok. Iki kakak lotro tangi di. Yen kowe temekane mati cerahku karo ponamu piye di. Semono iki kok iso kaya ngene iki piye palemu kok iso mati. Kabeh sing salah aku, Mbok. Lamun tuh aku ora bloko karo Pak Lek gagak lodro. Ora bakal ana kedadian sing kaya mengkene, Mbok. Dadi ora kowe tenan sing mateni lemu semono. Aku kan sumpah. Aku ora tumindak, Mbok. Lek, Ya kene kowe ngorbanke nyawamu perkara ponamu pengen duwe bojo. Kowe nek gak nyawamu masuk ora gamu dianggonmu sampe lo marang ponamu. Yen pancen ora kowe sing mateni,
cilikmu Gagak Lodro wis lila ngorbanake nyawane kanggo kowe urip bebarengan karo Tintis Nawati. Saiki karo Simbo suwana ning Kadipaten Maspati njaluk ganjaran ki mau. Ngono kok. Ya wis ayo. Iya aku matur nuwun ya, Dik. Wis iki openi karo bebaune Pak Lekmu. Iki baru njaluk pamit ya, Dik. Monggo Kanjeng Adipati Sumbaga. Joguna, Nggih. apa iki wis tekan papan? Nah, niki ereng-erenge Gunung Kendeng. Papan dununge Randal Gagak Lodro. Nggih, menika. Kula tantange. Ye, Gagak Lodro. Kowe jare wong jaduk. Kowe jare wong sekti. Iki lho ayo gelut karo Tumenggung Caguna nek kewani. Oh, iya. Jebul Gagak Lodro. Iki wong kang ampuk kanthi nyatane. Wedilanku. Wedi kalih kuwi. Tantangan coba atuwe. Tak golekane. Kon metu jopo. Gagak Lodro. Metu iki lho tanding ngono Tumenggung Caguna. Nggih. Jebul nggonmu nantang lan Gagak Lodro. Ki ora karena dheweke wedi lan kowe. Nanging iki sapa? Aku pengen ngerti sapa. Coba telengan. Lho, Apa? nggih menika ingkang nami Randal Gagak Lodro ngene iki. Iki Gagak. Bareng krungu kula sumbari Iya. kelenger semaput kebanjur mati. Ya aja ngewuran. Yen pancen cethuk Gagak Lodro wis tumekaning pati. Yen ngono aku cabar duweni Tintis Mangkene. Lho luput kula niku napa? ngandhak. Aku kelakon duweni Tintis putra saka Maespati. Nggih. Yen to aku kelakon mateni brandal ana Gunung Kendeng Gagak Lodro nanging kanthi nyatane Gagak Lodro wis kelakon tumekaning pati. Yen ngono aku cabar duweni Tintis Nawati. Sampeyan niku bupati kok bodoh. Iku bodho akeh. Kudune sampeyan niku bunga. Tangan sampeyan tanpa kumlawe entuk gawe. Sampeyan cengok-cengok entuk kiriman gecok niku sampeyan. Dadi aku tengok-tengok entuk gedhok Nggih. kaya bongkrek panjaken. Lah. Napa sampeyan dereng dom perkawis menika? Aku durung tanggap apa sing kok karep. Sing mateni Randal Gagak Lodro niku wonge bodho ela-elo. Mongko pengadilan negara kuwi bisa menang yen nganggo bukti lan seksi. Nggih ta mboten? Carane Randal Gagak Lodro ketok sirahe gawa suwan ning Maspati pinangka kanggo bukti mengke kula seksine. Kok menawa ana menungsa sing mupu sayembara. Patine Gagak Lodro iki menungsa liya sing mati. Nggih. Nanging dheweke bodho. Bodho wong. Ora duweni bukti lan seksi. Kula kanthi men enggal gagi aku duweni Tintis Nawati. Ngaten? Saka Maespati. Ketok kuwi Ketok wis sirahe. Dinake. Yes! Semestra
Manupati. Astakan dawuh. Mangun projo. Dawuh dalem Kanjeng. Coba. Wiwit panjenengaku nganakake Giripatem ya nganti temeka ari kalenggane iki. Apa pancen ana peranganing kawula ing Maspati kang bisa mupu Giripatem Bayang? Kanjeng saksamunipun panjenengan paring sabda dumateng abdi dalem. Panjenengan dalem ngawontenaken Gisayembara. Ya. Nanging setunggal kemawon dereng wonten kang saged mupu sayembara dalem. Yen kaya ngono apa bakal kelakon? Mengko pangamu ing kabeh para brandaling Gunung Kendheng bakal munggah ngrangsek ana ing punjering pemerintahan ing Kadipaten Maspati. Mugi-mugi mboten wonten kedadosan ing kados mekaten. Sopo kae? Mendho sawetara ya? Nggih. Mbok. Sopo jenengmu kok nganti wani munggah ana ing pendopo Kadipaten? Pun sandheng saking dusun. Kula mriki badhe niki nyelakan anak kula jalaran. Kula ingkang saged ngerti diri sayembara menika kalih anak kula niki. Anakmu? Sukmono nggih. Sapa Gus jenengmu? Kula Sukmono. Sukmono. Nggih. Ature simbokmu jare kowe keng bisa mupu Giripatem Bayang. Nggih, kula ing saged perjaya brandal gagak lodro suwun. Tenan. Nggih. Leres Kanjeng kula mangertosi piyambak. Yen pancen kaya ngono pratelane, jumbuh marang sabdaku ora mawas sapa wae. Bakal ndak jodohake marang putraku Tintisnowati. Matur sembah nuwun suwun. Tersuwun Kanjeng. Merga ora ana kawula ing Maspati kang bisa merjaya brandal Gunung Kendheng kejaba sira. Nggih. Tintisnowati, Iki kula Romo. Rama wis kladuk medhar sabda. Sapa kang bisa mbiyantu nentremake Kadipaten Maspati cilik gedene merjaya brandal gagak lodro. Ganjarane sliramu. Umpama sliramu Rama jodohake karo noman saka desa sapa jenengmu? Sukmono. Sukmono kae kepiye? Romo. Kepiye? Maka prayugi dipun tamtu. Menapa Sukmono menika tasih Joko napa sampun kagungan garwa? Oh, kaya ngono ya. Sukmono, Nggih. ana ing desamu kowe iki wis duwe bojo apa isih Joko? Kula tasih Joko Ndara. Tenan, Nggih. durung nate duwe bojo. Dereng. Yen kaya ngono kepasang yoga. Yuk, Tintisnowati. Iji. Isih Joko kok pratelane. Cetha sak tasih Joko kula sagar Romo. Yen sliramu saguh, semono uga Sukmono uga saguh. Nggih. Rama bakal ngupadi dina kang prayoga kanggo ngresmekke dedaupanmu lan Sukmono. Matur suwun Romo. Amit, kula ingkang sowan. Monggo, monggo. Jatuh-jatuh. Sapa sira wani munggah ing pendopo Kadipaten Maspati? Pangapuntenipun Kanjeng. Menawi kula kaanggep lepat boten gadhahi duka trapsila dhateng panjenengan. Umawani miyak sagunging para nayaka kang sami marak seko dipun wanohaken kemawon. Ya, Kula Sumbaga Sumbaga. nggih Saka ngendi? Adipati saking Laweyan. Banjur wigatine apa nganti sira miyak kabeh para nayakaning Kadipaten Maspati kang lagi wae ana sing Kanjeng Adipati. Pancen wonten wigatos
jumbuhaken dhateng saimbara panjenengan. Sok sinten mawon boten mawas ingkang saged ngendharat tumindak lan pakartinipun hat brandal saking Gunung Kendeng. Ya. Kang nami Gagak Lodro menika badhe dipun pundhut putra mantu. Pancen kuwi dadi sayembaraku. Matur suwun ingkang mongko Kanjeng. Titi wedal sak menika ingkang saged merjaya dhateng randal wonten ing Gunung Kendeng nggih Gagak Lodro. Iya. Boten wonten sanes namung kula sembogo. Tak kaya ngono. Leres aturira ndak tampa. Nggih. Nanging mentas wae ana nom-noman. Munggah ing pendopo matur yen dhewekne keng bisa mateni brandal Gagak Lodro Gunung Kendeng. Sinten menungsanipun? Pundi? Menika tiyangipun. Iya. Niki cetha nek wong desa sing abuk-abuk kepengin urip penak, mangan enak nggih. Rumangsamu ku lho kok ngelone wong sak penake. Pangapuntenipun Kanjeng. Menapa panjenengan gampil pitados? Kene apa ora? Menawi to cetha tetelo kaneman bocah saking dusun menika ingkang saged mupu saimbara panjenengan kedahipun nyuwanaken bukti menapa bocah saking desa menika nggadahi bukti. Ya. Pancen tatananing Kadipaten Maspati. Nggih. Pradata bisa ngadili perkara lamun siji ana bukti keng angka loro ana seksi. Leres. Banjur apa sliramu bisa ngaturake bukti? Kanthi kula minggah wonten ing pendapi Kadipaten Maspati menika kula nggadahi bukti lan seksinipun. Banjur buktine apa? Menika Menika sirahipun randal Gagak Lodro. atur. Nuwun sewu. Iya. Iki sirahe brandal Gagak Lodro teh coba kali iki. Bener apa ora? Ingkang kados-ados Gusti Patih. Nek dicokot, Cakap apa? cokot niku sirahe randal Gagak Lodro. Apa wis mati kok iso nyokot? Lah mrengenge sok. Paling ya nyokot raimu. Terus napa mboten? Sang Prabu. Pancen kapro saestu. Bilih keng saged mateni Gagak Lodro. Boten sanes Hadipati saking Lawen. Wilo kanthi mika. Panjenengan kedah ngagem kawicaksanan dal. Oh, kaya ngono ya. Kowe ngerti dhewe tanpa nyilih mripating liyan. Ing ngarep sira matur yen sira bisa merjaya Gagak Lodro. Nanging kasunyatane sira mung goroh ngapusi marang panjenenganku. Kapara Hadipati Sumbaga keng bisa ngaturake bukti sirahe Gagak Lodro. Ngono. Nanging estu kula nek saged perjaya. Sumono. Kanjeng kula seksini. Nek kowe isih kurang percaya. Alamun to aku kok anggap goro. Buntelan iki coba delok. Apa bener iki Pak Lekmu? Apa bener iki brandal Gagak Lodro? Coba talikine. Piye to Le, lek mawon yo. Kowe kandhane anakmu Sukmana iso mateni randal Gagak Lodro. Lah jane seksine aku dhewe wong aku sing ngerti. Wong anakmu sing mateni sing nyekseni kok kowe. Lah ngapa? Lho iki hukume nyaimu apiye? Alah yo ora Rupamu wis elek, ati jualek. Sekono kowe matur kesa dalem Kanjeng Hadipati. Kalamun kowe bisa mateni Gagak Lodro. Ya toh? Nanging
kowe ora duwe bukti. Datan beda marang Kanjeng Hadipati Sembogo ana ing Kadipaten Lawean. Muncul atur mesa dalem kuwi mawa bukti mula aku bisa ndak marang kowe. Kalamun kowe dakah-dakah angah-angah kepengin dadi mantu ana ing Praja Maespati. Jujur wae. Apa kaya ngono? Nanging estur kok semanten kok sing Rejaya. Nanging buktine apa? Buktine apa? Nah, ning kowe ora bukti, kowe tetep kalah. Yen pun Kanjeng nek anak kula sing salah, yen kula mboten napa-napa gara-gara wong elek. Yen kaya ngono pratelane panjenenganku ora ngepengin nyawang kumliwere anakmu ana ing tlatah Maspati. Minggat. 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 Pangapunten. Semoga ndak jumbake marang sabda kowe ngarep sapa wae kang bisa merjaya brandal Gunung Kendeng bakal ndak ganjar putraku Kintisnawati. Kanthi kuwi wiwit dina iki sineksenan kabeh para punggawa ing Kadipaten Maspati, kabeh para kawula ing Kadipaten Maspati. Kintisnawati bakal ndak gaduhake marang jeneng Matur suwun. Kintisnawati kepiye? Kok gampil pijan menika nampi. Piye sungguh Kanjeng Adipati Sumbaga badhe piyandhapaken dumateng kula. Kamangka kula menika percaya kaliyan Rama. Padhaane tiyang saking dusun menika boten nate goro. Jujur saking salebetipun batin. Arepa kepiye wae? Sukmana matur bisa merjaya brandal Gunung Kendeng tanpa bisa ngaturake bukti. Seksine ya wong tuane dhewe. Beda kelawan Hadipati Sumbaga. Bisa ngaturake bukti kapara ana seksi kang nyekseni yen Sumbaga bisa merjaya brandal kakak putri. Nanging Rama, Kepiye? saderengipun kula nyuwun pangapunten. Menawi ingkang putra mancastaya dawuh panjenengan. Tekse Kula boten sagah menawi kedah sesandingan lan dedhaupan kalian Bupati Sumbaga nyuwun pangapunten Rama. Kintisnawati. Kanjeng Adipati Bungsu. Sumbaga kuwi Kados pundi menawi wonten kahanan ingkang kados mekaten. ya sing gedhe pangapuramu. Merga putraku Kintisnawati kuwi prawan isih sumengit, mbok menawa durung nate srawung karo kakung. Mula kanthi kuwi sira ndak paringi palilah. Jumujuga ing Taman Sari ketemulan putraku Kintisnawati ngiras pantes gladiwanu. Mekaten. Pareng kula nyuwun pamit. Pangapuntenipun. Nestaken dawuh. Ya. Pangrujuk. Wis rampung perkarane kanthi kuwi. Menjauh ngersake. Wiswanan dina iki dibubarake. Pangestu dalem Kanjeng.